Monggo dhumateng para priyagung ingkang sampun sinebate ngatur. Niki panjenenganipun Bapak Kusna, Bapak Sartono, Bapak Kawi, Bapak Basuno, Bapak Pairan, Bapak Supar, Bapak Karmin, Sumawono, Bapak Adi Sarwono. Monggo dhumateng panjenenganipun Bapak Basuno. Kusna mboten wonten dipun carane panjenenganipun Bapak Giarto. Bapak Giarto saking mriki, saking Guwa. Nggih. Sule sarira saking panjenenganipun Bapak Kusna minangka panjenenganipun Bapak Giarto. Cukup. Cukup. Manungsa yen kena coba. Yuk, yuk. Nuruti senengane ngati wong karang pradesa padha sanjo kenan marang kopi sanjo nang warung kopi ngobrol tanpa guna ora mikir sesuk ora
iya Yayi. Janji makaten pani. Nek ora kaya titip padatan. Biasane kae ya ora rada sepet kok iki. Sepet-sepet getir apa keliru Yayi? Kok mumek apa keliru mripat ngantuk-ngantuk sithik. Godhonge padha ijone jebul keliru lempuyang. Ora upan. Keliru lempuyang. Yo, ha. Ya, ha, Do, do. Do, ha, do. Do. Ha, di, do. Ya iyo, ya iyo. Halo. Masa ijo ngono-ngono iku Mboten nate lho Pani. apa kumat meneh? Saestu. Ora. Kira kumat meneh. Nintenan awang citra mangsa langgeng. Yo, yo, yo. Panjang sore tan sore bulan bengi sitron jeta rasa lagi mangsa dalu ora kaya larane ati kula paribasan tak merem ora bisa meleh tak meleh katone ngetro tak turu katon sak jroning ati moga moga mari susahe patah hati wong kang mandang brata Seneng nyenyes mangruing korweduk seno. nggih ingkang asta sampur monggo ngalih wonten ing ajeng ngersake gending menapa panyuwunipun Guntur jalukane Giarto jaluk Guntur munggahe mancing apa munggah dor? Munggah dor, Guntur munggah jaran dor, Pak. Oh.
Guntur ning mangsa rendeng dadi tetungkuli kadang pandong yo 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 gone gone maneman eman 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 ayo nantur sing enak dipangan satrio Jodipati Jagatur dhuwur sarta gegirisi godheng mosimbar jojong ikut mangola catra lamun ngendika gara-gara pendo guntur ing mangsa rendeng dadi tetungguling kadang pandhawa yo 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 ha yo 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 mubang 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 yo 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 oh da da roket oh da da yo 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 reok lan yang mas oh da oh da oh da yo yo oh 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 derang kepangan paris nyoman yang as oh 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 yo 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 oh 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 Rai Rongyang memang asik-asik sayangane Sundan beken jae bongan danyo masan Rongyang kopi susu paling enak
wadon sirahe pucet. Ya wong tabuhan ronggeng kok ditembangi semoyo. Sampean dhewe sing ngendikan kok.